Nggih, sugeng rawuh nggih kagem sedaya para pandemen, Mas Persetan, Pak Kayu Jati, Pak Udin, Pak Buang, sedayanipun. Ugi nembah nuwun Mas Dio Pramono, aja ndelik. Wis seruh ket mau kok. Kalian Mase. Gak ngerti. Oh nggih, on laras. Minta maaf gak ngerti, Mas. Ati seru ngarepaken bisa kumpul riko maning nglalekno kabeh alangan maku nong tialan anyar mulo sun sing tau bisa kadung urip tanpa riko mungkin rasa hasun kowe Tolos sun jaluk sepuro aduh iso nyoro sing kepengin koyo pianyulan lengo hang ison karepi koyo lintang lanulyan bisa keloronan selariko sesandingan urip bepiarengan sampai mandeke jaman lir pedote pianyu aduh hati seru ngarepaken bisa kumpul mriko maneh ngalekno kabeh alangan maku nong tialan hanganyar mulo sun sing tau bisa kadung urip tanpa riko mungkin rasa hangsun komo Tolos sun jaluk sepuro nanti Mas Persetan iso nyoro sing kepengin koyo pianyulan lengo hang ison karepi koyo lintang lanulyan bisa keloronan selan riko sesandingan urip bepiarengan sampai mandeke jaman lir pedote pianyu Masku neng ndi ki mau? Mosok balik, Mbak. Oh, mecahne duit. Mas. Mas setan. Ngicolne duit paling, Bu. Sing kaya biasae isun kaya ketiki duwe rasa demen kari kenemenan buru ketemu pisan ati wis sing karuyan rasane kaya wong kedanan apa mula sun iki kedanan rayo bengi
isun kaya ketiki duwe rasa demen kari kenemenen buru ketemu pisan ati wis sing karuyan rasane kaya wong kedanan apa mula sun iki kedanan raina bengi anane sun mong angen-angen manjane yo bisa nyandeng riko raina bengi anane sun mong angen-angen manjane yo bisa nyandeng riko riko hang dadi pujane ati riko hang ison kedani spesial kagem Pak Kayu Jati, Pak Udin, Pak Buang. Ugi spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah. Boten jaranan niki. Siarate nono hangkuryang wis jangkep sun jawis-jawisi karimong sajangkan maneh isun pocori kosanding ibyarat dari muluke ketampil tiatio wurunge kepilu demenane pengen isun riko tinggal menyang kabeh moto wis padha weruh kabeh kuping wis padha rungu dudu pisahe hangsun ketuni tapi wiryange nutupi rai godhonge jati keblok nang lorong wis arep rapi pungkase worong ibyarat kari muluke ketampil tiati wurunge kepilu demen
sing ngalah trimo mundur timbang loro ati tak oya mong kowe wis lali ora bakal bali pari biasa nawa urip kari balong lilo tak lakoni jebule janjimu jebule sumpamu rapi soti kuku wong salah ora gelem ngaku salah suwe-suwe sapa wonge sing petang mripatku wis ngerti sanyatane kowe salah golek menangmu dhewe tak tandur pari jebol tukule malah suka teki biasa nawa urip kari balong lilo tak lakoni jebule janjimu jebule sumpamu rapi soti kuku salah ora gelem ngaku salah suwe-suwe sapa wonge sing betah mripatku wis ngerti sanyatane kowe salah golek menangmu dhewe tak tandur pari jebol tukule malah suka teki iya saya ngatret sekali-sekali gendaan karo bose enak mojo didelok wong akeh durung sih ilegal sih BPKB ini saya keri ning kono ning Banyuwangi nggih spesial kagem masyarakat endi nggih Gombol yo cuma marah-marah lho Mbak oh iya masyarakat Gombol menawi mbaknya mau request bapaknya Bapak Tris wis gak ono ya sintine Mas Koni semua YouTuber yang sudah hadir Cak Teng mau Mas Arif jangan lupa ya Pak Bapak Ibu kalau mau kesenian sing paling jojis Tresno Budoyo sing duwe iki Bapak Sutresno jangan lupa nomornya 085 337 712 777 iya sudah oh tak loro yang satunya lagi 085 178 116 416 ya wis lara moco ndasku tengeng oh iya Mas Aldi Mary tekek dasi oh gak jadi dibayar aku iya mungkin masnya minta apa ojo minta cium lo ya oh iya Isun saiki demen yang Riko mesti waya iso nyanyi di gua Pak gongnya pecatan ke siapa no tekon di mau Isun saiki demen yang Riko asik
Aja pateni sira ya. Arep ngomong dhisik ditampa. Dredeg lek. Kok ngisore pisan? Ya wis sak sida nyanding bose. Mergane uripe yo sing padha. Aja mengisor, Mas. Riko wis keloron gawe ati nelongso. Ayo lek, hei, ayo. Anjir. Sorry, keceplosan. Gong mudun, wes ganti. Sing mari-mari sila keblak-keblak lare. Gonge nyanyi. Walas ring ati sun sidem. Lare kado sing ikhlas mulia. Aja kaya iso no. Nanti tak cium wes, tak sintil, tak suntul. Aduh. Wes, waktu. Passwordnya. Wah, iki. Aduh. Ayo wes, tekan ndi ki mau. Hah, piye Bu? Iya. Welas ring ati sun sidem. Hah? Langsung repes lare. Ya Bu. Kapan bisa Pak Tris isun nyandik Riko welas isun yo sing ono wolio sampai kapan awak isun dewekan kantru lamun ke pikiran kapan
lali soalnya gak fokus karo panjak. Panjake brondong tak hajar kabeh ngerti ya. Maksudnya hajar Nggih, sambung malih bersama Tresno Budaya. Bu Bos, sido ra sido. Lek gak sido aku nyanyi liyane. Hah? Sido. Iki andalane salam kerang terus pokoknya Bu Bos iki. Genek liyo, aku kan mlayu ning ngulon ae bebene. Dipiuli apa ora aku? Oh, enggak ting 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 tong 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 enak ya. Yeay! Masih bersama Salam Kerung. Kasih tau mendele, aku orang dadi. Samper nyenceng batik
Oke, hadirin sekalian Bapak Ibu yang saya hormati, dengan berarkasnya lagu-lagu Banyuwangi Seling Tresna Wayu Budoyo, kami terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali merdeka tetap merdeka. Sampai jumpa di lain